budaya tan kendang lestarian. Sekar kanthi wibawa anguri-uri supaya budaya lestari. Sagung Sutisna Budaya sugeng pinanggihan kuncara rumahing bangsa hamum durunganing luhuring budaya semsem kaula warga seni Karimba Indonesia tumut duduk ndudah lan ngrembakaken kabudayan Jawi kang adiluhur kepareng kaula ing dalu punika pangestreni donga panyuwunanipun kadang panitia halal bihalal dan pengukuhan pengurus antero wonten desa Romo Kepel Wonosobo mriki Kaburen paring paglipur lumantar seni kaula lan doa saking kaula keluarga Karimba semoga antero jaya selalu tetap solid kompak bersatu dan tetap menjadi pilar untuk desa Romoh dan sekitarnya lan ing dalu punika kaula badhe atur pasukan 9 kreatif tari kang kaireng irama panebrawa pitutur ing pangajap mugi-mugi waktu dados tuntunan megah tontonan dumateng Sutisna Budaya wonten ing kalonangan dalu punika lan sumangga kados pundi lumampah ing pasukan seni kaula punika kadherekaken kanthi sugeng ambrek sani ngantos paripurna. Karimba Indonesia tunjukkan pesona. Saudara-saudaraku, daripada meneteskan air mata menyesali masa lalu, lebih baik meneteskan keringat untuk menyambut masa depan.
raga kang kajiret tresna dinalita-lining jiwa gandrung para semu makan ketupat dibelah 4, makan indomie tidak berserat. Meski tak sempat tangan berjabat, tapi bersama antero silaturahmi terjalin erat. Masuk dek, masuk. Ora gampang nopo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging opo aslinya aku renanku yang ninggal ke sliramu nanging atiku wis tutut duwemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk kantiku bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu loro mengko stres ora iso dipaksa aku sumati ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane ing tresno kowe sumanding wong aku yang ninggal ke sliramu nanging atiku wis tutup duwemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk kantiku Tutu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara marga rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa hilangake aku sumati Tutu duwemu Gusti
kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kepasati gombal karo ning ati dudu aku sing tuwane Atur para kanca atur pambagyong dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saketeng rawanya wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodo atur para putra atur pambagyong nuwun ing para bapak sedaya pandha bahu pikir lan tenokong sirta mantu kelawan jiwa rongkong Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugraha kita sasuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban Gusti Pangeran engkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran Jangan mencari tempat yang memaksamu untuk sempurna, tetapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa untuk diterima.
menani kesenian sekarimbang ngajan olong kena kanggo hiburan uga bisa kanggo paseduluran ole ale ole ale oh ole ale oh ole ale oh kena kanggo hiburan. Assalamualaikum ulo salam kulong kunjo para agung sedherek kawula ingkang samya rawuh mriki sedaya kersa mreksani dumateng kawula ajan kula niki rupa medeni ajan rupa ireng kathah ingkang seneng ayo adek-adek ojo isen ngaji ajan dipoyoki ampun ngantos lali sapa sing moyoki marang bocah besok neng akhirat lambene dikutingi ayo simba-simba enggalong ibadah sebab umur ira ora bakal tambah lamun rang ibadah besok neng akhirat lemu kaya gajah ora bisa obat ayo mbak yu enggal muti ilmu kang satu tak kedamel sangu newang mati sangas mace roti betamal suci dawe sampun cekap laku-laku kula mbok menawi lepat nyuwun pangaksama kangen kowe sing ning kono nanging sliramu ra tau ngrasa mergo janji sing wis mbok bujani kaya angin wangi sing nyeseke dodo iki rungokno suarane ati iki ra ono sing ganti ora bisa diperjuangake mergo tresnamu yo mung ana lambe saiki kudu bisa urip dhewe-dhewe sliramu
ana nanging sliramu ra tau ngrasa mergo janji sing wis mbok blenjani kaya angin wengi sing tak simpen karo ati suarane ati iki sayang ra ono sing ganti nang ati iki kok sliramu sentrali ujane ati wangi sumpah tanpa serake rogo iki uripku mung kini kowe bulan yang besar sekali pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam meringati waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemuji. Jika tidak hormat akan dapat godok besi, jika tidak hormat akan dapat godok besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Apa wong urikan orang gelem memperingati, sopo wong urikan orang gelem memperingati Maret Mi'raj Sirat Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicemplung ke ana enggani, besok yen wis mati dicemplung ke ana enggani, kang aran neraka selawase ora mati. Kados sampun cekap kang dados atur kaulah, kados sampun cekap kang dados atur kaulah, kula badhe kentos critane urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun kuning bakar sapa, pramila yen lepat nyuwun kuning bakar sapa, sedaya kanca pemuda saking
kata-kata malam ini, lebih baik tangan belang karena bekerja daripada hidung belang karena menipu wanita. Intinya ngeten, sambut yang datang, ikhlaskan yang pergi, hargai yang berjuang dan lupakan yang menyakiti. Sing lagi sekolah, fokus belajar. Lebih baik aku mencari ilmu daripada aku mencari kamu. Aku tanpa ilmu, aku tak bisa apa-apa. Kalau aku tanpa kamu, aku enggak apa-apa. Aku tanpa ilmu, aku rugi. Kalau aku tanpa kamu, aku bisa cari lagi. Nek ana sing gua goleki ra ono. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono iki dolan rame-rame guyub rukun seneng ati. Mancing iwak umpane nganggo usus, diarah iwak kenane bulus. Aku pernah mencintaimu dengan tulus, tapi kini aku tersingkir dengan cara yang halus. Iyalah. Sakno. Di opo wis lali sliramu. Proses